Iki bes, iki lemon ke lho, sing cangkokan kae. Lho wis semi terus bes. Iki kencur sing ditandur bojoku lho. Urip ae. Iki bibit sing tuku ngene online bibit lombok perentul. Sebenarnya iki ya kayak lombok-lombok biasa, cuma enek bedone tibake. Bener iki belis ya. Iki nek ditemekke nek perentule nek rada ngrenjele ngono lho bes lho. Mbuh enek-enek jenenge. Lombok perentul. Iki jeruk pecele ya urip iki. Iki pare tas merembet neh iki nandur anyar neh. Iki serene urip serene. Ki terong yo. Teronge urip. Iki jeruk pecel sing ngene galon, guys. Maune kan godhonge ajur kenek penyakit ngluwinting kabeh akhirnya tak guntingi semene apik lho, Bes.